Yo arep palungguhan iki genti ngaturake iki sing wis dikangeni karo penggemare. Ya wis pirang-pirang dina takokke terus. Genduk Umi Hafifah. Ya, Dikurmati. Men dikurmati nganggo numpak sepur. Wah iya slendro sanga genti. Ya. Salin rasa. Ya nduk ora apa-apa wis dililani diparengke karo Pak Kliwon. Ya, jumenenga. Ya. Mangga Ca, yo tumpake sepur yo. Nduk wis sehat nduk Umi. Alhamdulillah sampun Pak. Syukur. Lara apa to nduk? Kula batuk pilek. Oh, batuk pilek. Iki pancen lagi usum kok nduk. Nggih. Batuk pilek. Sing pilek endi? Irunge apa metune kok irung apa kok lambe kan ana to sing ngono dadak metu kok lambe iki ana. Irunge Pak. Irunge ya. Nggih. Layak sik rada bindeng suaramu. Nggih. Wis diobati? Sampun. Oh iya, wis istirahat. Sampun, Pak. Mula ya yen tanggapan kon lereni lereno ya. Nggih. Lek renangi golek wektu sing pas renek tanggapan, longgarno ruwenang paribasane karo gaya apa wae monggo. Ayo. Wong kon leren malah slulup. Ayo. Wis ora apa-apa, mak pancen bocah semono iki lagi seneng-senenge. Ora apa-apa. Yo, ripalungguhan iki sampean dikangeni karo penggemarmu kabeh, nggih tamba kangen sampean nembang sing apik. Nggih, Pak. Ora perlu angel-angel. Tetep gandengi nggone piyayi. Mantenan aturna ya kuwi kadung tresna sak bawane. Nah. Nggih. Coba tak rungokke suaramu isih bindeng apa ora? Ya, Bawane karyane ibumu Sukesi ya. Nggih. Nggih. Aturna karo para lenggah. Ayo arep matur piye karo para lenggah kabeh iki? Ayo. Dumateng para lenggah. Kula ngaturaken wilujeng lenggah. Wilujeng mirsani ringgit dalu punika, Pak, Bu. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk rezeki saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Sampun. Oh iya, apik. Ya, dumateng para lenggah, monggo kula dherekaken lenggah ingkang sekeca ya. Apik. Ya pancen bocah mula lek kelu nduk sampean pas ana resepsi pernikahan lek ana pambiyawara, ana pasrah temanten, nampa temanten ngono wae gatekno. Lah mesti kuwi ukarane, sastrane, basane mesti apik-apik temenanan. Nah, ngene kena nggih sinau, nggih pancatan diapalke terus ngene iki iso diaturake pas sampean nyinden ngene iki ya. Nggih. Nggih, yo. Bawane kadung tresna coba kaya apa? Yo.
atiku tan kuwawa pamikirku tan jemu tumanam kalbu rasaku wis kadung tresna mung sira wong merak ati Sampeyan tau jagung nggih wong manten ngono tau nduk jagung. Becek. Nate. Nah, ngono sosok yen ana lambang-lambang ana kono ki sosok ngene mundhuta nyuwuna prisa karo piyai sepuh. Ngopo kok wong mantenan dadak ngangge kembar mayang ngono kae. Wis pirsa maknane? Dereng, Pak. Nah, kuwi doa. Ngopo kok piyai rabi mesti nganggo kembar mayang, men kembar rasane, kembar atine, manten wadon tresna karo sing kakung tresna karo sing wadon, mula kembar. Hah, mayang iki apa to, Nduk? Mayange kembang jambe. Jambe iki perangane wit-witan sing ora ngepang nang ngendi-ngendi. Lah, kanthi panyuwunan muga-muga temanten kekalih katresnane ora ngepang tekan ngendi-ngendi, ngono. Nggih, Pak. Iya, kok dipasang janur kuning. Nah, janur ki nur ki cahya sorot, muga-muga sorot katresnane sing kakung marang sing putri temanten kekalih kala wau. Ya. Kuning apa kok warnane kuning-kuning ki emas, muga-muga bisa nggawa keluarga ingkang kebak berkah kebak keemasan ngono kuwi. Janur kuning apa kok dipasang blenduk, tujuane manten wedok bendang. Lah ngono kuwi, dadi kudu disinau ngono kuwi jeng. Nggih. Jengumi ngono lho. Nggih, Pak. Iya. Perlu disinau ya, Mak. Mergo yen ora ngerti sok-sok iki ngopo mau kembar mayang, ngopo ngangge pitik jago, ngopo dadak ngangge janur kuning. Mergo ora ngerti. Janjane yen prisa ki penuh dengan doa, tujuane apik. Iya, ngono ya, Mak. Mergo yen piyai Jawa ki ora mloho ngono, Nduk. Ning mesti nyampar pikulih utawa medang miring. Ya, nganggo lambang-lambang utawa pralambita. Bener ngono kuwi. Ya. Ya Nduk Umi kadung tresna katur dumateng Umi Mania ingkang kepareng mirsani wonten YouTube lan ugi ingkang kepareng lenggah wonten ing mriki. Monggo sugeng midhangetaken. Ya. Lamat wis katon tejane yen
Matur sembah nuwun ya Umi Hafifah. Wis sak manten. Sak manten ning ya tak jaluk aja kesusu kudu S1 rampung terus S2 ngono. Wis bareng S2 ngono ya lagi rabi ra masalah ngono ya Om ya. Amin pangestunipun, Pak. Rasa kesusu ngapa ta kesusu rabi? Piyayi yen ayu terus warane apik terus ya opor bebek cukup awake dhewe kaya sampeyan ki engko wong lanang kari milih model piye wae insyaallah iso ngono kuwi. Amin. Wis cita-citamu pengen duwe apa? Bojo seniman, usahawan, apa dokter, apa guru, apa piye? Sak nek maringi mawon. Sing maringi mawon. Karo sing nggo kursi ke gelem iku. Alah. Lah aja sak maringi tegese sampeyan kudu duwe kriteria, kudune ngene ngono kuwi. Nggih nek saged nggih pengusaha, Pak. Pengusaha? Pengusaha. Ya kenapa kok pengusaha te ora seniman? Nggih, napa nggih? Kersane anu kok, Pak, kersane kula mulya. Mulya. Dimulyakne ngoten lho nek pengusaha. Oh, dimulyake. Ora mung mulyane lahir, ning uga mulyane batin. Kaya ngono kuwi. Syukur yen iso kerja sama yang bagus kaya Pak Lurah kuwi. Panjenengan ngasta kepala desa, garwane ya nyatane ya rias manten ya ora nate leren ngono kuwi. Tegese kabeh ya tetep ngrungkepi karo kewajibane dhewe-dhewe. Ngono ya, Om? Nggih, Pak. Nggih, coba Asmarandana Semarangan. Ya, coba. Aja turu sare Mesake lho, wis nyetori lho timbangane gagas politik lho ndelok Kicayakun tadi lho. Iya. Tono Imam. Ayo. Engko dibajutke turi-turi putih men kanca-kanca ngeling-eling ngarep ki ana instrone. Ayo. Instru. Ayo. Intro. Ayo. Intermezzo. Sentro. Ayo. nyangking bokor kencanane
biasa ya. Mangga turi-turi putih. Dados. Kembang napa, Dik? Kembang melati. Yuk. Kembang melati. Kembang melati. Kembang melati. Kembang melati. Waira. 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 Kembang apa, Dik? Nano. Bareng pas mbok ira bareng banter. Ah iya kalau mangsa lek ora dijudahi ngene ndak do lali. Ha iya. Terutama nggen vokal-vokal kuwi mergo ketindes tembang-tembang saiki lho, Truk. Ha iya bener pancen kudu kaya ngono kok. Elok luar biasa ya. Yo, menika tasih wonten pamundhut sarung jagung. Lho, kaya ngono kuwi. Coba anakku wadon iki saking kota Tahu Kediri. Merang untak ngantuk wae. Tebak kaya ngapa? Ayo, tak duweke karo tolik licing. Apa to kuwi ora? Ora nek duwete iki, ayo. Yo, berdiri sik kaya apa bir kita, ayo. Serpak Durma, nggih berdiri bir kita. Ora angger sinden lho, Bir. Jumeneng disupoti nganggo Srepeg Durma ki ora angger sinden. Berarti kula istimewa nggih, Pak. Wah, sangat istimewa yen sampean iki tenan. Jenengan wau lek ngendikan to, Pak, kula njur ngantuk-ngantuk. Lah kula niku lek enjing niku nggih kuliah, yen sonten niku nyinden.
Terus sosok nggih sambi-sambi sadean kula niku, Pak. Lho, adol apa nek aku ora entuk info adol apa? Kula nggih sadean tahu niku, Pak Dalang. Elane. Lah, ngono ya ora kok tawakne aku. Lho, kula niku lek sadean terus jenengan teng aplikasi sakniki. Aplikasi. Nggih. Lah iya aplikasi pamane iki kok share link-e iki lho Pak Dalang iki lho. Ilar ngicipi tahu kula niki lho mumpung sik anget ngono kuwi. Aku langsung la iya to ngono to langsung. Ayo tahu takwa ngono kuwi. Ngapa ya Bir kok iso tahu kuninge dijenengi tahu takwa iki ngapa ya Bir? Napa nggih, Pak? Riman gitu sih Mas Wijan. Oh iya, engko suatu saat sampeyan yen kundur ning Kediri penelitian tentang tahu. Nggih, Pak. Ngapa kok dijenengi tahu takwa? Ayo. Nggih. Apa engko aja-aja enek sing mambuhi tahu kafir engko enek ora. Ayo, penelitian kuwi lho Bir penting kuwi. Apik lho jenenge kuwi. Nggih, Pak. Kok angkat ya toh nggih penelitiane sampean S1 rampung dadekne gending. Tahu takwa. Wah, wis. Tahu takwa Kediri ngoten, Pak. Nah, ngono Bir. Ayo. Coba saiki nembang. Bawane dhisik ngangge Asmarandana ya kena Bir. Ayo. Coba. Megatur mawon, Pak. Oh, boleh, mekaro boleh. Ya. Ya. Wis mulai nembang barang buri bangga sik ngomone tahu ora. Ayo. Batene tahu bir kita buktine lho cementel kuwi lho nggih tuku gelang. Lho saka sugih nganti sikile digelangi. Oh. Padha karo kirikku ngomah kaya ngono kuwi tak gelangi ora. Iya. Apik. Ayo. Ya Bir, engko bar kuwi kentole ditato Bir. Ayo. Tato napa, Pak? Kupu. Kupu gambare kupu bar kuwi ngisore tulisi malam. Kupu-kupu malam. Ora. Tegese kowe terbang dari panggung ke panggung di malam hari ngono lho. Mergo laris tanggapan ngono kuwi. Masuk arep mlebu ning aplikasi micet aja. Ayo engko sing ngibu pang kancamu ae lho. Iya. Anak-anak diantem ciko iki ora. Nyepi. Pancen cah nekat doan ora. Yo Kes, anu yo Bir. Pancen ya piyayine cantik tenan. Tenan. Aja kok kanca-kanca. Pak Prapto wae mesti nakokke kok. Bil kita mana? Ayo. Ayo. Tenan wis. Seri pokoke lek saiki. Ayo. Yo. Marang dika Dipenteleng Mas Taslim lho. Ampun suhu. Oh. Iya. Ampun suhu ngambil jungkate suhu. Ngece kowe ora. Sing dijungkati lho apa? Lho sapa ngerti ngene nek sing wedok katut ning tas ya. Ayo. Wong edan ora. Wong piye gundul kok sili jungkat ora. Ayo. Prasajator bisa
Sok yen pas sampean kondur neng Kediri tulung engko tak ijoli engko dhuwit sampe tumbasne tahu pirang besek ngono. Nggih. Engko terus caosno ngene Mas Imam ya. Ben nggih gayemi karo teklak-tekluk ngono. Nggih, Mas Nopal niku nggih titip kok, Pak. Hah? Mas Nopal. Ah, hati-hati lek kowe mana hadak iki saiki malian. Koclok kok saiki. Ayo. Sapa sawar disasak kowe. Ayo. Rak, ayo. Dira tak pengingno Mbak Tuti arep dilalap kok. Ayo. Ayo. Tujune Mbak Tuti astagfirullah kowe sak anakku le. Ora kersa, Mbak, ora kersa. Ayo. Aja kaya mangkono le, iki akeh wong sing padha mirsani, ayo. Golek nggen cepeteng. Oh, koclok. Ora. Mangga lulu rapi 6 ayo. Jaewono Mas, ya Mas. Jaewono
ngaturaken panuwun dumateng Pak Lurah Kliwon. Wah, menika ngibarate wong lara entuk tamba. Pak ngono terus nggih. Amargi menika nggih srana ndudhahi tembang-tembang kuno niki wau. Iki ana nawala, Nduk. Ya lagi temu layange. Nyuwun pangapunten. Nyuwun gending randa nunut kalian rujak jeruk. Wah ya Banyumasan. Terus saking menika Pak Ngadiman Mertaudan Mojosongo Solo. Wah, Mertaudan kae cedhak SMA 8 kae ya. Biyen nalika aku isih SMKE karo Pak Heru barangi manggene ning Mertaudan. Ah iya, biyen. Matur nuwun Pak Ngadiman tasih kemutan kalian kula. Ya. Menika ugi dari bose Areng. Nah, Semar Jaya Group Ngatiman. Nah, minta gending Gambyong PKJT. Welah. Heeh. Nggih. Dening Kang Mbeksa Ibu Seniwati. Ya, nggih. Mangke wonten katresnanipun 100.000. Oh iya. Nggih. Iki sing iso ngancani Mbak Tuti enek apa ora iki? Mboten apa? Umi nganti rampung lho. Ayo, Laras. Mboten apa. Oh, ben Mbak Tuti wae, Mbak Tuti wae. Lagi ana sing nyusul melih nggih. Saking Bapak Jumadi nggih. Perusahaan kue Mayang Sari nggih. Saking Bandung Jakarta penggemar budaya Jawa nyuwun donga pangestu nggih. Apa iki sarung jagung gendhingipun nggih. Matur sembah nuwun Bapak mangke kula aturaken. Iki dhisik ya Mbak Tutik iki nglegani penggalihe iki. Sing kepareng ngersakake Gambyong PKJT. Ya, ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa, ya. Wong ya jenenge pamundhut kok nduk karo nggih mbuktekke lamun to Mbak Tuti iki mbiyen ya alumni SMKI Surakarta jurusan tari. Ya. Nggih. Nggih, Pak, matur nuwun nggih. Ingkang saged setunggal, Pak, nggih. Sanesipun sagedipun ngreok. Nggih. Monggo dipun bukani Mas Dwi ya, monggo.
direka. Matur sembah nuwun. Ya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye pancen sing jenenge wayangi fleksibel ya, Mak. Luwes, Nduk. Arep dileboni apa-apa wae kenek. Nganggo tari gambyong ya bisa, ya. Nganggo bintang tamu bisa, nganggo campur sari bisa. Mung kari piye penggarape. Ayo, mula wayangan tiri palungguhan iki sik akeh sing tresnani merga ya bisa apa ki jenenge ngaturake apa wae sing dikaremi utawa senengi karo para penggemar wayang. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye iki lakon wis dipaket rabine Puntadewa, lakon dawa ya, Mak. Perkara pamundhut liyane engko diaturake nggon gara-gara ya, Nduk. Ya ngetokake dawuh biyung. Yo ripalungguhan iki netepi marang kewajiban ya, Mak, tak derekake. Omalebet bandera rontek melumba ngampor busananing wadya mebyarasika wuryan pindha Jalanidi pasang